menapa tujuanku? Kenging menapa paduka ingkang gadhahi jiwa minulya? Paduka kendhih dening lumadining perang menika. Aku kang gelar, mula aku kang kudu miwiti. Jejer kowe kene amun jaga kawibawan ngestini. Mula aku kang dadi korban. Sakwise onaning lelakonku ing kono bakal ana krampuan. Perang menika boten badhe saged purna menawi to salah setunggal ing antaraning bangsa Arya wonten ingkang tumpes jalaran menika dumadi wales winales wonten pundi jiwa mulya paduka Warsi. Strastra engkeng neluput yen to jeneng sira nutuh marang kono. Senadyan netramu ora bisa nyawang nanging talinganmu mestine bisa ngrungokake. Yen to nganti talinganmu ora keprungu kudune atimu bisa ngrasake kanjalan dumadining peperangan iki karena anak-anakmu kang gelar angkara murka. Nanging paduka ingkang sinebut Mahabharata kenging menapa paduka boten saged ngendhakaken perang menika. Perang iki kudu dumadi. Upah besok kepiye hatine lan sapa kang bakal unggul. Warsi. Aku ora kuat. Kakang Adipati, jejering jalma menika kacondokan hawa dalah kacondokan nepsu. Jalma menika anggadhahi tanggel jawab supados saged ngendhaleni hawa dalah nepsu kala wau. Gumelaring lelampahan menika awit menapa kakang? Awit jalma menika boten saged ngendhaleni hawa nepsu satemah. Bakal sasat susur mulih mulani kakang.
nanging ingkang saged nambah gempaling manah paduka sungkawaning paduka boten sanes namung paduka pribadi kakang kula minangka rayi paduka saged hangimbangi anggen paduka mupus sungkawaning manah paduka kakang Widura kabeh iki wis kebacut dumadi ora ana kang bisa ngendhakake dumadi ning paprangan iki sediane ati aku kepengin ngawuningani gelare nanging daya aku wuta Kakang Adipati sampun paring pangandika ingkang kados mekaten kakang namun kedah linambaran tulusing ati ikhlas lair batos anampi gelaring lampahan saking Jawata menapa malih menika sampun kinudrat saking Gusti Kang Murbeng paduka kedah lair batos nampi menika Widura aku kepengin ngawruhi lumadining gelar prangkat kang iki sira kang kasinungan sak sudebya apa kowe gelem nyanding pun kakang sak suwening perang iki ae Duh kakang Adipati kula dalah paduka menika tanpa beda kula sagah sak paripurnanipun perang Baratayuda menika kula badhe nyariosaken menggah laring peperangan wonten ing Baratayuda menika kakang matur nuwun wis lumadi anak-anakku padha gugur ing madyaning palagan lan wanci iki wis monggo gugur jare pangeran kuwi sifate adil jare ambeke welas asih ora pilih kasih ning nyatane cetha menawa Gusti banjinde bantiladan mangkira miyen kakang sinaosa mawi pranatan napa kemawon
pangeran menika tansah adil boten panjenengan siladan Kakang. Lan maneh akeh kanikmatan kang sira tampa. Gene kowe isih padha ora trima. Menawi babagan perang menika sampun cetha menawi Gusti menika boten adil. Boten adil nyata. Cetha wela-wela menawi Gusti menika luwih tresna dhumateng Pandhawa. Suman Nyata kathah dom sumuluping banyu wonten negari Ngastina. Kirangipun menapa Resi Bisma menika? Kirangipun menapa? Senopati gegeduk anung-anung manggalaning jurit. Lah kok kalah karo wanita? Lho, niku sampun disengaja kalahe Resi Bisma menika badhe namung ngajak kalahe para Kurawa. Penyakit kowe Suman. Jelas-jelas bumi Panux maning cancalaken. Kedaling ucapmu kang linandesan siwane sthuk kang dadekake jagatku karo pananaja. Kowe, ya kowe sing dadekake anak-anakku darbe paharti kang adoh saka panggonku. Anak-anakku kupakire kuciken. Aja waton ngucap nganggo watonan Suman. Lelakon kang gumelar iki wis kodrating Gusti kang urip jagat. Guguring para senopati Ngastina mono kanggo patulabda yen to manungsa mung tanpa bedah garising kuwasa Suman. Tekaku ana ing kene ora butuh sesora. Ora butuh wejangan. Suman. Gak jalo